Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Eja ingkang kinurmatan Bapak Widodo sarta kanca-kanca ingkang kula hormati. Langkung rumiyin sumangga kita sesarengan ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung amargi awit saking nugra sarta barokahipun kita saged kepal ing papan menika kanthi kawontenan sehat wal afiat. Kanca-kanca ingkang wonten ing pakurmatan wonten ing jaman modern menika kemajuan teknologi kados dene media sosial sampun dados kabetahan saben dinten. Nanging kita kedah waspada bilih media sosial menika kados dene mawa ingkang saged urip menawi boten dipun ginakaken kanthi wicaksana saged mbebayani tumrap diri pribadi lan bebrayan agung. Kathah sanget dampak negatif ingkang saged kita raosaken wiwit saking marakipun tumindak penipuan sarta sabening pawata palsu utawi hoax ingkang saged damel perpecahan lan bingungaken masyarakat. Boten namung menika media sosial ugi saged dados margi mlebetipun konten-konten ingkang boten kontrol kados dene gambar utawi video kekerasan, parimara judi online ingkang ngrisak tatanan ekonomi ngantos bahaya pergaulan bebas ingkang saged ngrisak moralipun para muda. Bapak ingkang paling nyata ugi saged kita tingali saking sikapipun lan lare ingkang gampil kecanduan gawai saengga ganggu wekdal sinau ngrisak pola tubuh kembang lan dadosaken lare kirang nggadhahi tata krama energi langkung remen sesrawuhan ing jagat kaya tinimbang ing jagat nyata. Pramila saking menika kula lajeng dumateng panjenengan sedaya mliginipun para kanca pelajar sumangga kita saged langkung milih lan milah menapa ingkang badhe kita tingali ing media sosial. Kita tidak saged ginakaken teknologi punika minangka sarana kangge nambah ilmu sanes malah ngrisak wekdal lan masa depan kita. Mugi-mugi kanthi gadhahi sikap ingkang waspada lan wicaksana kita saged ngadhepin saking sedaya dampak negatif masyarakat. Semanten pidato saking kula menawi wonten kalebatan lebet ucap. Assalamualaikum